Ya, Mbak, iki masak apa? Iki lesen di masak apa iki? Iki carane jarine pemirsa ini nih. Tapi bohong. Iki ndek mau. Iki ndek mau dadi anune tulange dicukuki. Iki matane di ting ploro iki di tangan kerenges meletros cintane. Wis ana ketubar bawang. Heeh. Wis ngene, tapi opo kok ora iso. Tumbare kan duwe. Duwe minyak. Iki anak minyak. Iki ya pembukaan iki diwangi mae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana raso imah. Los celo yo ora tau dijak rono. Sampe nanti mobil rono ya. Iso imah. Imah ndak gelem mbok tekani. Ditutup pemain deh. Tidak iya leh. Iya. Nah artis ini malah anu ya nah, iya malah ketat nih. Ketat ya artis ini. Cis. Panggilmu kau ya. Canggut. Enggak mampu. Aku kan jajal lontong nih. Iku santen waktu iki wedi umat pedes. Di sini terus sambat ya. Kan aku gak sambat, aku kan wedi. Wedi tidak sambat. Sampai sehat ya. Amin. Wis iki langsung iki tumbar. Jeblok. Nah, jeblok. Santen-santen dhewe. Brambangnya di kocek ini ini berharap bawang iya lali bawang brambang piro ini? Piro lalu nasi cokok ini cintana loh ben bisa masak anaknya. Berambang satu, bawang satu yang ditumbar bawang kan bisa nih, boh, gak bisa masak keterap ibu wesh cepet wes, wes nanti jika ini kunyit biar apa? Boh, gak amit menetralisir masak boleh kakek ini. Penyu apa? Banyu sego mau apa? Panas. Karo jeruk sambel. Sapa? Hari ini. Bu, sambel sego bisa Pak. Kecap songo kok ya nenek bakul. Kamu nggak gue lom uyang poras? Kek. Kek masuk ke neraka. Kayak uyah kau gue. Masih ada kayak isom. Darahnya komentar iki wae delok yo dadi komentare rungsung delok ya gak rungki masak iki iki lagi bar ngupload langsung nggae video terus iki nyoto ku delok nang soto mbak Denya le sapa kafa pak iki jane ini rumah apa iki lontongnya dinyo wis nyo goreng gue ya. Goreng cumi nih disek lu jajal piye carane? Mekeret ora. Ditepungi jan aku ditepungi tapi Mael lebih mementingkan gila. Suara di Masino. Wah. Iki piye ditepungi? Ter gak sih kok. Kene ya? Tepungi kita tepungi yang kita mau ulut darah enak lah.
asin yo ben asin. Ora rata. Ndereng ngene, nek kaya tau tak goreng ngene. Nanti goreng. Udah cemplungkan berarti. Ya diulet toh. Diulet ke, Bos. Mongke tepungnya koretan. Ora tau masak, Dok. Masane koneko ora tau aku. Tenan aku sawas urite. Mari diwisi. Wis iki dene mak aku jane ndede dhewe. Aku sok ungkap engke dhewe. Padahal mungkin nek dikongkon ya ora berangkat ya Pak Kandeni. Berangkat ya lah kowe mainem digage cah aku santai kok. Santai ya ora wengi dhewe kok sido. Nyohan kuwi tanganku aku nyotek jegembe. Enggak soteng. Sarane tidak tahu lek jabe pokoke enggel wae iki. Cek iki piane. Sak ora karep. Ya jadian mulai iki harus di sini iki ora ro iki lu delok komenane dadi yo ora ro sak isane mae iki. Wes jek buah pokoke. Cumine ning kulkas ja akeh santai. Santai. Santai kayak di pantai. Iki mbledhi ya, Ora. Terima kasih Mbak Yovane. Yo iki diwaca jo kita kandhani. Lelati nek kudu mbel yo ngene iki. Ya. Eh gimana yo, Nyam? Kok dicok dhewe ning go anu. Pawon. Ledos. Nyanyane kan jujuk dhewe nang pawon ya. Engko nek mulih rasoan. Nah. Ke sanget ge ya sak mandi. Kangarane bayani. Wis jujuk ora kiyen. Mare ya nek matane, matane sing mare mlecos ya. Enake. Mbak Wiwi, Teh Ria, Pujiang, Viral Fodi, Wawan Dermawan, Aprilia, Umi Maimona, Mita Indri, Okti Andriani. Gosong kae loh. Lah iki yo ngono, Cak. Lah bledos cah aku yo mesti. Oh masa ayo ora tau ninggal. Aduh. Iki. Bledos. Ya Allah. Oh merta mesti kakek kok dia sama nemenin merta. Wah, enggak pokoknya jadi untel-untelan ya ampun. Ana kok gawe bakwan. Ora iso. Wis yo lawah. Dikemasi dikit ya, diplastiki mak biar enggak repot kalau ambil. Yo jane yo, Nger. Oh, jajal jadi yo enak-enak ae. Enak. Ora tuku. Pak cuman kau lah ya enak ya betak man Mbak Lina makin lama makin jauhi joseng karo lombok hijau sing pedes mak campuri jagung lem mantul disambeli Arifin gak oleh makan Pak Mi asam muratnya tinggi.
Mbak Yovani terima pesanan enggak? Wong kuwi gak kok. Anu, Mbak. Dukung nggih mboten kertas duwe diboki. Sudah diboki ngoten niku putih-putih mboten kertas. Perang guaring dan guaring mantep kok. Kok sok sepun. Enak kok. Wah. Berat, Mak. Empuk. Mak, anu. Jinjun tonggol lek damel lah rasa mbok kon ya. Tetap mengutamakan tetangga. Apa sih dipanya? Apa aja cari? Tak lagi mak. Cilang. Kalau hidupi. Bilang kayak ciri cuk. Ya. Kayak sih pakai nih. Nak. Nak. Terus udah mandi nyambil tuh nak. Yo, saya makan yo. Nah, Surabaya ada dokter khusus spesialis jantung, Mak. Aku yo berobat nang kono, paten Mak kebeli. Aduh itu. Nah, iki jam pira le? Jam 7. Jam 7 ngir teko Jonegoro. Ning gone Pak David Darmawan, HSP, PD. Iki meriksano Pak. Untuk antrian nomor 9. Makate kusuken jam 6. Makate iki dah jam 5 wis toto saki sregep. Jam 4 malah. Jam 4 ya. Perjalanan. Kalau ini jam 6. Jalan. Oh, perjalanan ini. Pokoknya dokternya keren ini jadi jam 7. Kuwi piro ra ora ndang wis sak jam jam. Golek esuk ra enek nggih. Dongakna ya muga-muga Pak cocok ning dokter David Darmawan spesialis penyakit dalam internis. Prakteknya Senin sampai Jumat pagi jam 7 nganti 8.30 malam jam 19 nganti 12. Minggu tutup ya. Tapi tak buka yo ora sekolah mak. Isine kamerane pindah kan. Tak ketok to. Kamerane pindah. Mundur sing mana-mana pekson iki ora yo tak tenan jam iki. Jam jam sak menit bukae tutup dimane. Awakmu nek pengen pekson iki yo. Online dipromosekno sok ben nek menawa Arifin dadi dokter yo nger. Dukakno keluargane Mak sehat walafiat yo nger. Wis perluan Mbak Indah. Mbak Indah terima kasih ya Mbak. Wis Mbak Indah selalu menemani nger. Mobile dinggo rono rene wis matur nuwun banget. Sugeng-sugeng Gusti Allah sing bales. Wis aku gak iso mbales apa-apa nger. Sampeyan nggih. Muka pada sederwaras, jalur sederwaras, mangan sego pecel, sambal terong, nek waras ini alhamdulillah ngir, nek loro mungkin nek rasane, loro kabeh. Terus kuna ya ngir, dungo dinungo, panjang umur, seger waras, didono sengkalane, dicadakno rezekine, didono blaine. Terus tekan sakmono, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.